Apa yang lain? Wow. Wow, asut. Santai neng pantai seger deh. Pitik apa iku cok? Batang nek tengah dalan nih. Wah. Apa iku ya? Wah wedi aku. Batang ngudu. Sik tak teli aneh. Teli ah. Tak kira batang kowe iki. Batang ndasmu mop. Batang tak dilaleri, bolem ngono. Kowe iku lapo, cuk? Turah turu nek kene kaya kowe tak waduhi nisan yo malah. Iki masam ning ndi? Tak ning pantai asam. Mosok ora reti wong pantai indah kapuk ngene kok. Ah, kamu ini bagaimana sih, Sam? Minggir. Kowe tak pledus nisan iki malah. Minggir ora tak waduh ya, Kak. Oke. Jujur ora kowe. Wah, aja nek sasam. Wah, bahaya kowe iki. Pelanggaran berat kowe iki. Ngerti wong liwat ora kowe iku. Ora mikir tak nantang kowe iku, Sam. Tak balas kowe, ha? Biru kowe, kertu biru. Tunggu Nisa. Kertu biru. Pelanggaran. Kertu biru, pelanggaran. Metu kowe, metu. Wek, metu kowe, metu. Metu. Liwat, cuk. Lewat nang ndi? Lewat tangger lewat. Go. Dame. Ora ngono kowe iku kok. Kowe kok nganggo kacamata iki lapo jane nek dalan turun ngene iki lapo? Dedek bis motor ning kene lewat lho. Apa kowe ra roh? Iki ning pantai Sam. Delok ta, kiwa tengen pantai iki. Nek pantai. Dinas sawah koyo ngene lho nek pantai iki lho. Lho, flower ne ana sapa le? Lho, ra roh kowe. Nggo kacamataku bajal. Mosok iya kok nek pantai, cuk. Yo, bajal lah bajal. Wah, iya rek, tak bajal yo. Yo. Mosok iya, Cak. Mosok iya lah ngene dapure kok nek pantai, Cak. Wah, mustahil le tak bajal le, rek. Mosok iya. Hah? Wah, iya. Kuantui kayak dipantui. Wah. Terang, cuk. Masa depan ketok. Wah, iya, lek. Wedan turis-turis do blodor. Wasem ra masuk angin iki piye? Wih, turis kabar kono, turis. Ning kene turis. Wah, sik. Ora ono. Kena corona iki sampeyan. Lungo ae timbang ketularan. Pangkrengane indah tenan pantene. Wah, indah tenan pantene yo. Delok go. Kowe turise udele ketok ora masuk angin yo. Anjir yo pengen kalu jegur aku. Ya Allah, jose, jegur ah. Wih, seger iki.